lakoni yen iki lho. Loh.
Foto bersama Fitri Nova. Kira barangnya. Dudu hang diarani pasir. Masuk. Tukang bak kali ono ring pinggir. Buru ketemu awak langsung ngesir. Kali pekan kaya kelangan pinggir. Wasik. Kelopo arane keluku. Isi kari diporot dadi bedu. Saben dina awak sing bisa turu. Jamarika ngomong sing kawatu. Areng-areng bakar gedhong campur sawi. Sampai kering ulihe iso pikiri. Gedhang raja sak corong dipangan jodhong. Dibyang warung pangor gulu ison pedhot. Godhong sawi enake urip klopo. Ati iki yo kanggo gedhang raja sak corong dipareteli. Dok sing percaya bedan dodo iki. Yoi, kita. Watu hang diarani pasir. Watu kembang kali ono ring pinggir. Oh, bablas Fit. Buru ketemu awak langsung ngesir. Kali pekan kaya kelangan pinggir. Wis Kita. kelopo arane keluku. Isi kari diporo dadi itu. Saben dina awak iso turu. Jamarika ngomong sing kawatu. Areng-areng bakar gedhong campur sawi. Sampai kering ulihe isun pikiri. Gedhang raja sak corong dipangan jodhong. Dibyang warung pangor gulun iso pedhot. Godhong sawi enake urepan klopo. Ati iki yo ngomong kanggo riko. Gedhang raja sak corong dipereteli. Dong sing percaya bedan dodo iki. Areng-areng bakar gedhang campur sawi. Sampai kering ulihe isun pikiri. Gedhang raja sak corong dipangan jodhong. Dibyang warung pangor gulu iso pedhot. Godhong sawi enake urip pas klopo. Ati iki yo uga mung kanggo riko. Gedhang raja sak corong dipereteli. Dong sing percaya bedan dodo iki. Watu diarani pasir. Watu kembang kali ono ring pinggir. Buru ketemu awak langsung ngesir. Kali pekan kaya kelangan pinggir. Wis kelopo arane keluku. Isi kari diporo dadi itu. Saben dina awak sing bisa turu. Jamarika ngomong sing kawatu. Condonge kalbu. Iya. Aku kewe ku kon takon
Loh, pas pas. jangan nemu todonge kalbu Denoi kaya maju tanding nyutan nek kowe karo aku. Yen to kowe uga juretmu wae. Kowe kalau opo tak turuti. Ning sabarike yen tak sore juretmu tembane nyepeti moto karo tinggal kowe. Ayo, tontoke dirake kowe wae pas. Lori sewani we lo. Roto aduh. Apabila diku negara Pancasila dasar negeri Undang-undang dasar 45 Bhinneka Ika tata nada mamang ruang Ayo. RI itu nyata harga mati asusanti jiwa Sebelah kelangsaran. Potan pokok. Wah, 12 gitu. Loh. Lek kowe pengen ro kuncara ning Kresna budaya ya dilagi-lagi. Wani ngedol pupuh kala Madyaloka perang tanding. Kowe karo aku ayo tentoke. Sing kelakon dadi batang layatan kowe apa aku. Wah, sumbarmu kaya lanang-lanang ode kemarat iblis kowe. Yo, yo. Yo. Ayo, arep belayu nanti tak oper tak bujung kowe lho. Lho. Lakone nggawa teko. Teko nggawa pecut sing gedine sak wit kambil ya iki. Iki lho, barange koyo ngene iki ya. Barange senengane Fitri. Yo, pamerno li. Lho, lakone wis teko iki lho. Bote karo kadipun, Dek. Ini, Dek. Pas. Aja nganti kalah, Le. Butuh lo, Le. Kuncara kondange nom-lomane. Kresna budaya kaya ngene. Wah, pecute ra sembarangan lho. Sotrene Mbah Kantong iki. Iki lho. Lho, sitoke muridé Mbah Man, sitoke Mbah Kantong iki. Le, tampanan Le. Wah. Kaya ngene iki lho. Oh, kira awak gayan pandhe merotol tenan iki. Merotol tenan iki. Bos. Loh. Hebat.
hebat, hebat. Gila dalang kono kae mesti edian. Suka meju. Kulan kono. Ya, kono cah ya ora rene. Lho, dulur lanang karo aku. Asu, asu. Ayo. Ya, yo. Hey. Ayo geng, goyang bagan dong. Hey, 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 asik. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia membantu untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Ya, Kresna deh, pantusnya lah Sugeng. Sugeng lagi, yeay. Soalnya ini geng, ya. Ora krese. Lah, guyu le. Waduh. Kayak ngene lagi. Lek gerdian meneh susuk tenan iki. Nah. Kamangka mari diplurun Mbah Kantong lho bajute iki. Lah, diam iki wah, iki saya mentolo iki le. Loh. Kayak lah, alah. Wah, kadimun rembone pucet tenan nek musuh kita. Pucet tenan. Lho, endi wajah. Wah, pucet iki kaya ngene ya. Lah. Amarno le. Umpung enek kadimun le. Wah. Yuk, ah. Ayo, Parel maju Parel. Delok ndi lho. Awake gede dhuwur. Ora kaya Parel. Hati-hati lho, Le. Lah, yo. Wah, ora muni Parel. Hei, lah. Jane mencalote kok ndolop lho jane. Ayo, lho. Edian mentalat. Wih, dijori rel. Lho, anterno Le. Wah, cocok lagi tenan iki. Loh. Kresna budaya. Tanpa lawan iki. Iya, Mbah? Wah, ora padha karo liyane tenan, Mbah. Lan gabuhe lho ya ora padha gabuhe. Gabuhe lho lulusan rumah sakit. Mbah Kantong ya. Pasti mantan dokter ngapur. Yo, ya.
Loh, wah, percaya aku lek kopine jalukane Mbah Kantong iki percaya tenan. Nah. Loh, Parel ora maju nek to Parel. Ah, ayo Bro. Loh. Loh iki. Oleh ora nggo pecut ning pelosor ae le. Ora rugi tenan lho, Krisna iki koyo ngene iki lho. Loh, gawe Mbah Man karo Mbah Kantong. Wah, ora sembarangan. Lah. Lho niku. Oh. Iya, iya. Iya. Hei. Iya, iya. Ayo. Waduh. Iya, wis mentalan iki, tenan iki lho. Wayo. Yo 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 yo. Edian. Edian sekemeji. Nah. Bocah yo ora enak. Wah. Enak nune mu iso asu-asu niku. Lah yo. Oh, iya kayak perkara tenan asu metro iki. Oh, tak pecat dadi wong Purworejo lek caramu ngono. Lah, lek wis sampure dikoloni karo Mbak Kantong kari milele iki le. Ngesor dhuwur tengah. Padha enake iki lho. Waduh. Kenapa nih, Bin? Kenapa nih? Kenek anu nih, Mbok. Masalah. Enek manuk angkrem mau pedet tele. Untung ndoke ora pecah lho kuwi. Lho. Lho. Mbah Kantong lho genah. Lah. Lah ora apa-apa le tenan. Tugel sambung le. Oh, hati-hati le. Jabang bayi. Waduh, ora apa-apa tenan Mbah Kantong ora apa-apa tenan. Ya. Mbah Kantong tenan. Pengasihane ya apa lho iki? Bojone lho ganti ping pira? Ya, Mbah. Ilo. Masalah. Oh. Kaya ngene iki hebat, ora krasa. Krisna nek. Lah. Ayo ya. Yo lo. Yo. Ayo, hati-hati ayo dijogo lho, Min. Kowe mejane dijogo lho, mejane. Yo. Yo. Slow. Ya yo. Hebat tenan to. Ah. Oh. Urung sing jenenge Parel tenan ya iki. Awake gedhi ra doyan mangan ya iki lho. Loh, wah. Loh, la Parel terus la. Hei. Aja kuwi lho, Rel. Hei. Loh, yo, awas, hei. Ayo. Loh. Lah. Oh, lah. Asline Kresna budaya itu. Dijaga lho. Asli setan lho. Oh, lo. Oh. Ayo. Ayo.
Kresno budaya Kresno gitu. Lah kalau percaya lah. Go yeah hey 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 hey. Oh yeah. Yo, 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 yeah, ah, ah, go, ah. Yo. Saya serem saya ramu aku balik lah Setan larut halang setan lah. Aku balik, Pak. Kita. Mas.
Joget dulu. Nah, ayo. Lon setan parel tenan. Lon. Ah. Lon. Dengan adikmu golek yo iki. Hoi. Yo. Yo. Setane jun teko kene. Setane jun teko kene iki. Lah. Satrepene ngerti. Hei, lah. Yo. Ayo ra. Yo. Lah, aduh. Wah, sarane iki. Hei, hei. Hei, oh. Ya, hei. Hei, lah. Ora sembarangan lho iki. Ayo. Oh, heeh. Setane kabotan. Ayo, ayo. Ayo. Aku bali, Pak. Aduh, jaranku lemes aku bali, Pak. Yo. Ah. Awas. Gori dijaga loh, gori loh. Yeay. Ayo, ayo, ayo. Ya. Parah lagi, parah lagi. Yeay. Karo bokote, Mbah. Bokote pecet, Mbah. Tuwak. Ya. Iya, ya. Wah, ora arep dalan iki. Mas seneng arepe cewek ayu ra ngerti lho, Pak. Abang
Aku bali dudono talan goa. Sing kena Sukerto, Pak. Yo. Embong Banyuwangi.